Salamku Kanggo Bojonegoro Dening Sri Setya Rahayu. Sabenere wesuwe cuman dok ono ing ati, nanging tansah kalah dening wektu kang winates ing dina-dinaku. Salam manis, salam kangen marang masjid lan tanjung-tanjungmu, marang alun-alun lan banjar sari, marang mitra-mitra kang tunggal janji, nguri-uri basa Jawa kang edi, nanging aku kesilep ana kene. Mitra, kuto rame, kuto ora nate sare, kuto metropolitan, peragane akeh kang jimpalitan, buru sandang, buru pangan, buru kebutuhan kang kadang kala menuruti adrenging nafsu. Nanging aku perlu matur, aku tetep bocah kauman kang tansah ayem yen krungu azan, kang seneng maca lan nulis guritan, kang seneng mlaku-mlaku ing galengan. Aku kangen Gunung Pandan kumricik ing banyu Bengawan ngajak memitran. Salam manis, salam kangen kanggo Bojonegoro. Rasane wis wayahe glilir, awit srengenge wis meh angslup. Muga isih ana wektu kang mlaku bebarengan, nguri-nguri sastra Jawa kang edi.